Dut, ya apa kabar apa to Irin? Ya Allah, aku mertakno mulai ini. Aku kesel Sri, ya apa terus Sri? aku sih nunggu di rumah sakit. Ya anake ta, aku ya mulai, jane gak kena ditinggal Sri. Jaluk dilus-elus terus. Dongakno ya ndang budal. Kok iso ni ngomong ngono iku lho iki. Kesel aku nunggoni terus. Oh ya aja ngono ta ya. Tak ceritani ya, iku mang wis kate genuk Sri, monitore wis muni tit. Kok ono maneh dit ya opo Sri aku kadung seneng. Ya opo sih? Ya kudu nangis, ya kudu seneng ya. Kok ora kena kon niku. Ya apa bojomu kon niku lho dongakno ae sing paling pokok sing paling terbaik ngono lho. Sopo gelem ngrumati wong tuwa. Apa sih kon niku? Sing saking aku ngebotno hartane. Oh, arek iki gak kena. Tapi jarene kon mari tanda tangan, Dut. Iya, ya alhamdulillah kon. Lah terus opo iki sen niku gak mati-mati kesuwen iki, opo? Ya rumaten wong iku ya nyen ya bojomu. Kan keinginanmu ngono. Kok suwe temen ngrumati. Aku malah gak iso lapo-lapo tang ngene iki. Ya elek-elek gak iso nganu. Elek-elek ku 2 tahun Dut jarene wong-wong biyen-biyen sing tau rapi untuk elek-elek ngrumati 2 tahun. Lah kon iki lho sik oleh 2 wulan. Apa digolekno dukun wis sik ndang budal wis. 2 dino langsung budal iku lho. Ya karepmu lah aku gak melok-melok. Soalnya kok kesel aku Sri ngene iki Sri, opo Sri? Rumah-rumah to wis kono mbek wong ngene iki ngomong anak dirimu berarti sing anu. Iya, iku masih nunggoni jaluk dilus-elus tok Sri wegah. Ora apa-apa ya Ndut ya. Wis aku. Wis aku iso ndongakno ya. Ya dongakno ndang budal. Loh, aneh-aneh arek iki. Ngejen arek kewendeng. Kok iso nih ndongakno wong dah mati iku lho. Tapi anjene aku sakjane koyo ngono ndek posisi gendut koyoke padha koyoke.